048 juta. Sik termasuk iki apa Barang papat Mhm. Mm 10 juta barang iki gedhi Mas. Kaget napa ora? Tenan. Full jati pokane. Full jati Nomor 1 oleh kursi mm -hmm. sudut. Ko okay. ruang tamu. Bayo. Iya ta, mendinge mm -hmm. kaya ngene iki, motif akeh, Mas. pilih-pilih motif blok akeh pokoke iki. Wo iso milih motif ya? Heeh. Uh, jaminan kayu jati. Lah mm -hmm. kayu jati gak usah dituku. Okay. Iki nomor 1. Sing mm -hmm. nomor loro gandhengane tak kei TV iki, Mas. Ko iki. Kemene mana sih? Mergo salah mas. Heeh. Mm. warna natural yo eneng. Oh, eneng. eneng. itu kurang ngene. meter kali 2 meter 2 m 20. Bahannya full kayu jati, Mas. Lekene kene iki gurine yo kayu jati. Oh, yo full jati bae. Heeh, nah, nah, ora eh. triplek. Lekene kene full jati. Yo. Diki tengah kene enggak ada tipin, gur kene biasa ngisor yo eneng pintune papat. Heeh. Heeh, iki serah 2. Sing ketelu nomor 3 karo 4 tak lemari kembar. Ku iki? Heeh. Nah cocok nih ini kan ini kayu jati kabeh mas ini ya full jati jati kabeh nah, ini ini almari pakaian ini gantungnya baik ini lempitan ini ini bahannya full kayu jati hmm. ukurannya 0 meter x 1 meter 10 senti. Mm heeh. -hmm. kembar. Kok milih model yo eneng, Mas. Oh, iso milih motif ya? Pilihane akeh, kok milih di finishing sawak yo iso. Oh, ana, oh. mm heeh. -hmm. Gek engko piano, Mas. Umbah mengeteni Banyuwangi iso apa, Mas? Pinter, lek neng kene pokok seluruh pulau Jawa kita mm -hmm. bisa pengiriman. Tapi khusus wilayah Jawa Timur, Jawa Tengah, Jogja, Madura gratis ongkir. Oh, ngono ya? Heeh. Ben luwe padha percayane, Mas. Pembayaran tak gaib sistem COD. berarti ga gdp ya? ga gdp pokok barang teko langsung dibayar walong yuta yo wes mm -hmm. uh -huh. oke okay. dan yang pesen kipisah kan cara pemesanan yang bio profil si Narjaya Puritur yang iso foto profil wes ada yang linknya sampe langsung terhubung sama admin mm -hmm. dan ini yang mudah wes langsung di mas pasti mm. amanah oke okay. cocok